Assalamualaikum, waalaikumsalam, son mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki ana sing takon tentang sesebutan digawe wong sing penggaweane tukang ngapusi wong, tukang bijuki wong, tukang ngakali wong dalam bentuk bisnis. Biasanya sing paling akeh ku kejadian, paling akeh korban iku para pebisnis. Iku bisnis properti, bisnis makanan, bisnis apa lah, pokoknya itu biasanya hubungannya karo bisnis itu marak terjadi penipuan. Nah iki ono ya sing biasa ngikuti subscriber Gusti Wejangan Jawa iki ono sing njaluk dongane, duduk donga sih istilah iku sesebutan Jawa gawe wong kumang sing wis ditipu lah, dibujuki, diapusi. Sadurunge aku ngekei sesebutan panjenengan, aku kepingin ngewejang dulu marang panjenengan bek menawi panjenengan niki ningali nonton video niki nggih. Kangge sampean sedoyo, jenengan sedoyo, aja sampai bujuki wong, aja sampai ngapusi wong, aja sampai ngakali wong. Apa maneh sampai memakan harta bendane wong, njupuk asete wong, njupuk duduk hake wong, bijuki duduk hake wong. Iki aja sampai, Lur. Kula elingaken nggih panjenengan sedaya. Panjenengan niku ora usah cara ngono, pembalasane ku ora kok mung ning alame Gusti Allah besok-besok, enggak. Tapi ning alam donya panjenengan niku bakale soro, susah, menderita, sengsara. Nek panjenengan iku sampai mbijuki wong, sampai ngapusi wong, sampai nggondol duwite wong, aja sampai tuh. Ora kok donyane panjenengan sing disatno karo pangeran, enggak trimo iku. Jiwa lan ragane panjenengan ya disatno. Nah iki sing dadi istilah iku mang wong ku ora bakal mangerteni, ora menyadari yen urip iki sejatine ana timbal balike, ana hukum sebab lan akibate. Kudune menungso iku sadar. Ayo panjenengan sedaya sadar. Aja sampai nglakoni angkara murka. Aja sampai gawe gelo atine wong. Monggo panjenengan bek menawi sakniki sing wis kadung, istilah wis terlanjur, panjenengan niku duwe niatan elek karo wong, arep istilah iku kerjasama bisnis ya, sampeyan wis duwe niatan elek, arepe gak gelem apa balekno duwite, arepe nggawa kabur duwite, entah piye niate panjenengan elek karo wong kumang, ayo langsung disadarno. Kesadarannya ayo yang dibangun. Balekno duwite, balekno asete, balekno sing duduk hake panjenengan. Mumpung durung panjenengan. Mumpung durung. Aja kok panjenengan iku alah besok-besok apa jare. Saiki aku sing penting iso ngrasakno penak, iso ngrasakno enak.
tetep ora iso ngrasakno enak panjenengan. Ketokane panjenengan ora iso. Petokane panjenengan niku gak ngrasakno apa-apa, ngrasakno enak, mari nggondo duwite wong, mari nggawa mobile wong, katakanlah mari mbijuki asete wong. Sampeyan koyoke menikmati hasilnya, tapi kenyataane iki umpama ya sampeyan dicekel polisi, katakanlah ya sampeyan wis kecekel, ditindak karo Pak Polisi, akhirnya panjenengan dijatuhi hukuman misalnya ya didenda, diwehi hukuman katakanlah 20 tahun lah. Loh, susah panjenengan, uripe panjenengan menderita sengsara iki ora kok ning penjara iki, ora kok dicekel polisi terus di penjara iki, enggak. Iku kan hukumane menungso dhewe. Hukumane menungso dhewe. Tapi alam iki ya berkehendak. Alam ya ora trimo nek panjenengan ngerusak tatanan bumi iki. Iku termasuk wong sing ngerusak tatanan bumi iki tuh. Ngoten. Gawe gelo atine makhluke pangeran. Jadi alam iki ora trimo. Ngoten. Pun talah pun nang dilereni ya. Sampe lereni kabeh. Lawerenono wis nang dibalekno njaluk sepuro, mumpung durung. Korbane mung ora panjenengan tok kok. Keluargane panjenengan, turun-turunane panjenengan iki kok bakal dadi korban pedine alam semesta. Kejame alam semesta. Pun yang dibalekaken. Wis ngomongnya terus terang. Sepurane nek aku winginane iku kabur misale ngono. Terus terang ya. Aku wis ora bakal ngulangi perbuatan iki maneh. Ngono wis terus terang. Wis tak aku yakin nek panjenengan terus terang ora bakal panjenengan iku istilahku dikei balasan napa-napa karo sing duwe iku mang. Dadi panjenengan ya wis kudu lapang dada, terima resikone. Tapi mumpung durung. Umpama panjenengan niku encene sing duwe mung saking gregetane karo panjenengan ya wis nggo dhuwit wis em-eman bu atusan juta. Saking gregetane akhire panjenengan balekno dhuwit iku mang njaluk sepuro. Tapi akhirnya panjenengan ditindak. Dilaporno polisi, wis sabar. Sing penting panjenengan duwe niat ati nglereni hal-hal kaya ngono ku nglereni perilaku kaya ngono ku. Meskipun panjenengan misale ya iki wis kadung panjenengan dilebokno ning penjara. Tapi tenang wae. Biasane iki akeh kejadian wong mlebu ning penjara, metu tekan penjara akhirnya sukses urip ayem lan tentrem. Karo keluargane sampai tuwa. Iki ono kejadian kaya ngono ku mergo iki dhek apa? Dhek berusaha nata atine, nata rasane, berubah pikirane, berubah perilakune. Ngono terus. Wis gak apa-apa jane iki ujian, jeneng ujian. Mergo wis iku mang panjenengan kena hukum sebab akibat. Sing penting alam semesta iki Gusti Allah iki iso ngapura panjenengan sedaya. Iku sing penting. Pun nggih. Pun paham nggih. Pun jenengan eling-eling nggih. Niki pepiling kula mugi-mugi panjenengan iku mboten sampai kena bebendune Gusti Allah. Nggih. Lah niki kula terpaksa enten sing tanggel soalnya terpaksa mumpung durung niki lho. Mumpung durung sesebutan iki diempakno marang panjenengan sing saiki panjenengan niku arep duwe niatan elek marang wong. Wis ndang tobato ndang sadaro, ndang njaluk sepuro. Wis iki terpaksa kanggo mergo cek akeh wong sing bandel, cek akeh wong sing ora peduli karo hal-hal ngene iki cek akeh. Dadi terpaksa tak jabarno ning kene carane gawe susah uripe, derita lan sengsara uripe wong-wong sing duwe niatan elek marang awake dhewe. Dadi panjenengan nek iso
ngerti, maksudnya nek ngerti jenenge ya, ngerti jenenge sampean sebut jenenge. Diwacana pertama assalamualaikum waalaikumsalam. Pas panjenengan wetone panjenengan. Assalamualaikum waalaikumsalam bismillahirrahmanirrahim. Diwacana sedulur papate. Bapa kuwasa ibu bumi kakang kawah hari-hari sedulur papat kalimo pancar. Sedulurku papat sing ana etan putih rupane, sing ana kidul abang rupane, sing ana kulon kuning rupane, sing ana lor ireng rupane. Mrenio nglumpuk rewang-rewang ana aku. Goleki jabang bayine umpama jenenge Paijo S ngene ya. Jabang bayine Paijo S. Sampe sebutno jenenge. Nek sampean gak ero jenenge, sampean sebut ngetok. Rewang-rewangan aku goleki jabang bayine sing ngapusi aku, sing duweni niatan elek karo aku. Iku sampe langsung bayangno. Mari nyebutno jeneng utawa mari pangucap ngono iku mang langsung bayangno wajahe wonge, dibayangno. Rewang-rewangan aku goleki wong iki supaya sadar saking kersaning Allah. Pinaringono keselamatan. Aku pinaringono aku keselamatan. Selamat saking kersaning Allah. Wis iku panjenengan bayangno wajahe. Pokok sampeyan panjenengan bayangno wajahe sampai sak jelas-jelase. Sampeyan njaluk petunjuk. Batino aku kowe ana petunjuk marang wong iki saiki piye keadaane, wong saiki apa iso aku ketemu wong iki. Dadi sampean bayangno apa sing sampean karepne wong iki. Sampean bayangno wajahe. Meskipun kok sampean sampai istilah wis mripat wis ngantuk ya, sampean wis turu ae gak apa-apa. Penting pas malam weton iki Bang sampean ucap. Wis ta. Bingung-bingung. Ngandelo aku panjenengan cobi ten griya. Monggo. Nggih, sakmonten mawon derek saya ngapunten kathah. Baik menawi enten kelapatan kula sing kula sengaja napa wonten kula sengaja kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.